rawani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Lho, iki tegese wis nandhake nek wani. Oh, Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Heh, Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa arep diketapke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Heh, sakarepmu, sakarepku ya sakarepku. Do meneng sik, aku tak omong sik, rasa do ting brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku. Sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampeyan muni pripun? Nek Semar ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Negara utawa Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Ah, kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggepmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kadempel. Wis, iya aku nek ra tuku rokok sik. Ae, sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, moko wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar, Gong. Kowe rasa cerewet kowe. Nek ora wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Lho, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padane apa meneh? Rumangsane. Kowe ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek mung nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing meparangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal meparangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso meparangi karo kowe kejaba namung Nalendra Malawa Pati Prabu Angling Darma. Bagong edian ora. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kaya. Ora. Blegeduwek, gak blegeduwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok mung blegeduwek sadulita lit lit. Mel. Nding mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah, sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Wah, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene papan wong neter nganti jayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora lak boyong nang negara Ngastina. Oke, oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mboyong Semar Badranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Ah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tanang ayo. Nendi wong neter kadedayan ngono, ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pamane wong neter kadedayan? Neng njaba. Ayo. Ah, kowe mesti metu njaba e. Ayo neng pratan Karang Kadempel ayo tak jereke legane. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara ki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere eneng Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisruh. Ngono, nek ora ditandingi sak penake dhewe terus. Ha iya. Ning kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? 100 wae. Ayo mesti 100. Oh, nek 100 kokean. Ha piye Pak Truk ewangi Truk? Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ngewangi. Reng ayo perang Reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, lah kowe ora omong Truk. Kurawa 100 to 100. Waduh cilaka iki modar iki aku. Ha sakarepmu tandangono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Kowe sayang karo aku ora, Man? Nggih, kula tresna kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to? Jaman tak tutke goleki Ndara Dewi Sinta. Inggih. Mlebu nang taman Soka. Inggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semono aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana ta telu nek ora papat. Inggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tasih? Tesih, isih. Kathok munyoki beda karo kathok wong. Kathok munyoki bolongane telu. Inggih. Sing mburi nggo buntut. Lah inggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi iki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walik iki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti kok, Truk. Iso kenceng kae. Ora ora njarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sakmenika. Isih pira merek-mereke krokodil. Inggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para sata Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru ingkang watak angkara budi candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Heeh. Nek pancen tenan mangkat lawan. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Ki Lurah Semar, kula badhe mbelani Ki Lurah Bagong menawi para Purawa badhe damel geger Karang Kadempel, ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggana. Sing ati-ati ya. Anoman nggih ngestakaken dawuh. Kanthi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab, Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur, Pak. Walaupun Anoman perang, aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya ora. Dewe njagake Anoman lho, Gong. Anoman ki ampuh lho, Truk. Gembong mangle awan iki sapa nek ora Anoman? Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho, petungamu saka ngendi iso kalah karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka ijen. Ha to, mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkih awake, suda kekuatane. Engko nek nganti Anoman kalah, Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik tro nek omong iki. Wah, deg-degi aku ta kowe? Ora ngedeg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa, Tru? Planning ke depan. Maksudnya planning? Yo duwe pikiran ke depane iki piye, duwe gegayuhan utawa rencanane iki piye ngono. Ngono nganti Anoman kalah, kowe sing tumandang. Oke, oke, tak lakonane, tak labuhi pati, Pak, rasa kuwatir wis. Nek nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing methuke. Ora usah kuwatir, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono kuwi sing tak karepake. Karang Kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonamu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana ingkang iso ngidak-idak Karang Kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Heeh, heeh. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki isane ming mongan mengen mongan mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Lah ya wis njaluk kerokan ndi sing njaluk paramek ndi sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Heeh. Ha ya wis ben karang ya gareng ngiringke kok ya. Nyuwun pamit madal pasiran, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasiran. Nyuwun pamit madal pasiran. Petruk, nom-noman Karang Kadempel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kesembyok ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nun nggih, ngestakaken debau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten griya, Pak. Iya. Aku tak nemani ndaramu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni Ndara Gatotkaca. Lah rak ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petruk karawitan Karang Kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gendhing Setia Tuhu. Oh, tuh. Setya Tuhu dengkulmu melocot kuwi ora. Durung mulai rimbuhane kaya Setya Tuhu. Santi Mulya. Santi Mulya, Truk. Heeh. Buka bonang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo telelo telelo. Tolele tolele telelo. Ndololet e. Heeh. Ya monggo ya. Karo kene iki bapak yo. Blegegek kugek sadulita mel mel. Mersasat kaya kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu. Dene amung sak padukuhan Karang Kadempel kemawon. Niki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gatotkaca. Den Ndara kula sesembahan kula, Gus. Ndara tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel, Den. Ndara Gatotkaca. Siwa Semar iya. Tansah pinangkaning kawidadan niring sami kula praptaku ning Karang Kadempel wa. Kepareng aku ngaturake sembah pangabektiku kunduk marang Siwa Nayantaka. Ampun ngowahi adat. Kula niki namung batur, kula niki namung panakawan. Kula niki namung kawula, sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdipun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandhang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula Siwa Semar. Pancen kepara nyata lenggahing Siwana Yantaka ning padukuhan jejering Panakawan. Nanging saka panyawange Gatotkaca Siwa Semar tan prabeda kaya pangeja wantahing Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang bakal landung kabagyan marang jagat saisine Siwana Yantaka. Nggih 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 pun pun pun. Mboten sah dibacut-bacutke. Wong nek krungu anak-anak kula ndak saya lidha kurang ajar kalih kula. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Den. Yo Siwana Yantaka kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ning padukuhan Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Gareng. Nala Gareng tak tampa pangestu tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus. Yo Nala Gareng. Kaya ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Den, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Panakawan Petruk. Petruk tak tampa pangestu tampanana. Panakawan Petruk kula pundi nggo jimat paripih ndayana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Nyuwun pangapunten Ndara, kepareng ing abdipun Bagong ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayana ing kasantosan. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nun inggih. Dawah sami-sami Ndara. Sing dawah sami-sami apane kok? Tiba padha-padha ngono lho. Lah iya nek wis ya wis ora sanggo dawah sami-sami. Dipun sekecaken nggih Den. Ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu. Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh pitike padha tarung, prenjake ora padha muni. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel, Gus? Napa enten pandangon saking Pandhawa? Napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi kepareng hamba barana. Upami pancen rawuh enten Karang Kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing abdi Semar nandhang kelepatan dosa menapa ing kula sandhang kula mboten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus lelabuhan apa sing pun kula tindake menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna upami menika wadi tumraping anak-anak kula awi kula dherekke manjing saklebeting griya pepanggihan Caturnetra lan adipun Semar Badranaya. Siwa Semar. Wonten dawuh Den. Pancen kepara nyata ingkang sepisan. Praptane Gatotkaca ana ing Karang Kadempel yekti tilik marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para panakawan kabeh. Matur nuwun, matur nuwun. Dene dungkap angka loro. Ana wigating bakal ndaturake marang Siwana Yantaka. Wigatos sing pripun? Praptane Gatotkaca ning Karang Kadempel sayekti diutus dening para pepunden Pandhawa. Nanjihake marang Siwana Yantaka Wusudakara telung candra pitung klungganing dina samengko iki. Siwana Yantaka ora sowan marang Praja Ngamarta. Apa pancen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jinggo tegese ora suwita marang negara Ngamarta? Apa pancen ana panyendu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggalih Kakang Semar? Apa pancen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Nayantaka? Yen to pancen salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kalawan pangrasaning Siwana Yantaka mara paringa dawuh marang Gatotkaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa. Siwa Semar, Siwana Yantaka mugi keparenga paring kabar sarta paring dawuh kelawan Gatotkaca Siwa Semar. Anjrah ingkang Kuswita kasiling samirana mrip sekar Kanya. Maweh raras retnaning diya. Ugek-ugek sadulita mel mel a a a. Nuwun sewu Den. Nek sampeyan paring pangandikan salah sawijinipun apa sing mangendikake ana sing gathuk, ana sing mathuk kalih atine Semar. Nyuwun pangapunten. Telung perkara sing mangendikake kala wau siji mawon boten wonten ingkang gathuk kaliyan ati kula. Siji, napa kula ajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Ngamarta krana kula telung candra menika mboten sowan. Kula nuwun sewu lho Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Ngamarta, kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta. Mergi nuwun sewu Blaka Suta, kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing atase enten jaman kaya ngeten, lah kok tesih enten satriya, satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya-satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendhong lali. Ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci. Ning bareng wis dadi satriya akeh-akehe padha menggok dalan. Lah niku. Ning nek Pandhawa mboten. Mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Saala alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer. Menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Maha Nasa. Merga isining donya menika mung werna loro, ala becik bener luput, sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah, eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho Den. Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakale duwe aten-aten sing becik. Ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute, mesti kecipratan walane. Yo. Dadi kula suwita teng Ngamarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan minangka dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok 3 sasi, setengah tahun, gedene setahun, munggahe 10 tahun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar isih merdika sepisan. Angka loro, Semar ora sowan apa duwe gegayuhan? Nuwun sewu lho Den, kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, Gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubruk mrana mrene, ndak numbuk bentus ngudel bingung. Sing wekasane mboten kasembatan napa sing dijangka. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate ming batur, kula niki ming panakawan. Kok arep duwe pengangkah sing dhuwur? Derajat kula panakawan, derajat kula batur, pengangkah kula ya ming saukur karo derajating batur, ming saukur karo derajating panakawan. Angka loro pun kula jelaske. Sampeyan ngertos to? Iya, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepi angka 3 panjenengan paring dawuh, apa ana panggendikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar? Saksuwene kula tepung kalih Pandhawa, saksuwene kula momong Pandhawa ngetutke Pandhawa wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti claprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi niku mesti tembunge ngati-ati. Saora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alor, ditendang idul nganggo swara sing ora pantes, kongkonan karo sak ngisore. Ning mesti nganggo tembung njaluk tulung. Lah menika lho. Menika pun ditinggal. Enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung njaluk tulung. Rumangsa derajate dhuwur, rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe. Tulung jupukna kae. Tulung jupukna kae. Ngeten menika tembung sing langkung prayogi. Langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung, nek kowe sela aku tulungana. Barang ana kono kae gawanen mrene. Niku sing dijaluki tulung lega. Ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar, arepa mangkat tengati tatu. Sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem, mesti kakean alasan. Nek mboten percaya mang praktekke. Iya. Niki kula matur napa anane lho, Den. Napa sing kula aturke menika lahir lan batin. Ndara-ndara kula mendha Pandhawa niku basane alus, tembunge kepenak tengati, tata kramane wutuh, unggah-ungguhe kebak. Mula sapa sing caket karo para Pandhawa mesti dadi alus bebudene, mesti dadi alus unggah-ungguhe, mesti dadi alus tata kramane. Teng jagat niku pun mboten wonten. Mula kula aturke wungsal wangsul. Donya niki wis kobong, wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine lethek. Ning dereng karuan raine ala ning atine lethek niku ya ora bakal. Nuwun sewu ampun digebyah-uyah. Mula aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Girilusi jalma tan kena kinira. Iya. Mangsawang bocahe niku raine kaya wong nakal, ning atine apik niku ya pirang-pirang. Kosok baline, atine alus, atine alus raine ala niku ya ora sithik, raine niku becik ning atine lethek gedhoane niku ya ora sithik. Mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati. Mula ati kalulati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa. Banjur besok kapan Siwana Yantaka nggone bakal rawuh ana ing negara Ngamarta? Para Pandhawa ngenteni rawuhing Siwana Yantaka. Mengke riyen, mengke riyen Den. Niki lelakon tesih sinengker dening panguwasaning dat kamurwing dat. Kula nembe manekung nglawan dewa. Kula nembe mahasingasampun nglawan dewa. Ampun kleru lek kula mapake awak kula. Nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngubar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon. Mang tunggu. Ku nek pun entuk sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi? Niku anut karo atine Badranaya, Ndara. Sidhem jroning pasewakan wadya kang tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama ing hong sidhemadyaning parapatan padukaning Karang Kadempel. Nalika semanten tatas titis tetes pangandikaning Kelurahan Nayantaka. Nadaning cipta tumanduk lawan Raden Gatotkaca parandene sedaya para kawula sak padukuhan tintrem tumungkul ing kisma midhanget sabdaning Sang Pamong Agung Gelora Semar Badranaya. Pranyata sinebut pusaka ingkang bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Nadkala semanten nadyan gegodhongan teneng ngobah samirana dadan mambah kedadak geder madyaning kawula padukuhan. Sami alok yen to ana wanara kusika seta tegese wanara ingkang ngulusing pethak. Wantun minggah pendhaping padukuhan miyak kang samya sumewa nyrepepeh nyrepepeh pindha sata matarangan. Akarya cingak kang samya mlat nomering karo kawula iki kanca piyak-piyak ana daya mikir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Mendhak lontata trapsilanira ngejumaken astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika Sandika magawe pranta. Aduh Gusti tingalono. Ing Blegegekugek sadulita. Kaget aku, tak kira karnaval. Karnaval apa, Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ana ing padukuhan Karang Kadempel. Iki piye, Petro? Kok sik to, mbok dimatke sik to, Pak? Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kiai. King menapa paduka supe dhateng kula, Kiai? Kok sik to? Kowe iso guneman to? Saged. Toto jalma satataning jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene, wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Oh, ngawur bapak iki. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cemping pecocot ta, Tru? Nala garing kelingan ora? Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho, Pak. Ning apa ya isih urip? Iya. Kok apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ngabdi pun Anoman, Kiai. Kula pun senggana. Kula pun mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kiai Semar wilujeng niring sambikala. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kiai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya, Man. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bener apa, Pak? Anoman. Anoman Nala Gareng. Waduh. Samet, Man. Pangestunipun Ki Lurah Nala Gareng wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Prayogakno ya niki sampun mboten kirang prayogi. Slamet, Man, Anoman. Ki Lurah Petro. Heeh. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Ki Lurah Petro kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Oh, mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulya mboten mangertos lenggahipun Ki Lurah Petro kaliyan Ki Lurah Nala Gareng Ki Lurah Semar kula mboten mangertos. Mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun Ki Lurah. Wah, jan. Wis do mati kabeh to sampun. Kae munyuk sing raine wedhus kapimendo. Kae ya wis mati. Sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae ya wis mati. Sampun Ki Lurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya, pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kaya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang Ki Lurah. Syukur, syukur. Prayogakno ya, Man. Wilujeng niring sambi kula mboten kirang prayogi Ki Lurah. Kowe slamet, Nyuk. Lho, kok. Mbok yo Man ngono apa wong kok nyuk. Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ora entuk. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Ki Lurah Bagong to menika. Heeh. Wah, kula menika kangen dipun sebut nyuk kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk diundang nyuk aja nesu. Nek kowe diundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe diundang nyuk ki jumbuh karo kahananmu. Inggih Ki Lurah. Heeh. Slamet kowe pangestunipun wilujeng niring sambikala. Syukur syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras Ki Lurah Bagong. Untumu ya isih wutuh? Tasih. Ora ana sing protol? Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe. Aku wis entek, Man. Inggih mbok menawi panjenengan kirang olahraga. Wis le ora raga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakno ya, Man. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggono. Kula wonten dawuh Ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dhawuhi dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kaliyan kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat menika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging boten pinanggih kaliyan lenggahipun Ki Lurah Semar. Tumunten kula tambuh-tambuh sangganing para kawula. Tumunten sakmangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki Lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar bejo kemayangan kula saged pinanggih kaliyan Ki Lurah Nayantaka. Iya iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Ki Lurah. Heeh. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugi andadosna ing ngawuningan. Sapengeripun Ki Lurah Semar saking negari Pancawati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun anandhang sungkawa, anandhang rudatin. Pendak-pendak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal renguh pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumunten satunggiling wanci dawuh kaliyan kula Anoman Murupadinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen ta ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negaring Pancawati lamun ora keduga boyong kelawan Kyai Semar Badranaya. Tumunten kula bidal saking negari ing Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Pilih saking menika Kyai, monggo. Samangke kula suwun kanthi sanget jengandika parenga. Kula boyong wonten negaring Pancawati amomong dhateng Sinuwun Prabu Rama Wijaya sakulawarga. Menawi paduka Kyai Semar mboten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati. Tan wandi kula namung badhe nampi duka, agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semareka den prayitna semuriris semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi ing bong. Dereng ngantos paripurna pangandikanipun Sang Anoman ya Sang Senggono dinampi nenggi Ki Lurah Semar Badranaya. Dadak sakala ing mangke dumrojog tanpa larapan rawuhing Begawan Durna Sumamunur Kinopati Haryos kene karya kagiat kang samya mulat. sadulita mel mel. Nala Gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glodrok. Oh aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong. Wah wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayohe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane nglincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk sus sapa ta? Suudon. Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tekan piye engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketoke ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Pancen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar praptaku ana ing Karang Kadempel niring sambikala. Kowe tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula. Iya iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh, Nala Gareng tak tampa pangestu tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripih. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya iya Nala Gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pangestu tampanana ya Petro. Nggih, kula pundi nggo jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya iya Petro ndak tampa. Pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Nadyan kowe wis tak pandhakwa elek karo aku, ning gandeng kowe drajating kawula ngabekti karo piyayi tak tampa. Pangestuku tampanana ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek, durung karuan Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek kok. Lah iya. Lah iya aku ya mung ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa kok rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi amruhanamu praptaku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ana ing alam padang. Apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur, bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi praptaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko ta ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip nang alam padang kuwi kabeh kepengin mukti, kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bali wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Waton kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, dek kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu persasi kuwi ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kuwi bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kuwi. Jarek ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Neng negara Ngastina kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tak nganggo wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kuwi bakal kasembadan. Waton kuwi gelem memang momong marang Parsata Kurawa. Iya Semar, aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mengkono, mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kowe nang kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming nang kene dadi panakawan, manganmu ora ajeg. Kadang kala sedina ping 3, kadang kala sedina ping pindho. Kuwi rak ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak, kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok pitung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon? Senenge nggo napa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah, wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah, nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming menyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan, kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat, niku sesuk ora digo ngadhep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Petruk piye? Manut bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong edan ora. Ah, suwe banget elekere to. Ah iya. Iki ana kesempatan sugih. Yo ayo, menyang yo. Durna kon gawekke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Ponokawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki, oh, duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungso e padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Ngadine kok ora apa-apa. Mangke riyin to Mremban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing alam padang niku ati. Arep kebegan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah, nek atine ora tentrem, niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangayaning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Ah, kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo nggone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten sanganggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya, wekasan mripate wuta karo sing gawe urip, terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar emoh. Upama Semar niku urip nang alam padang, kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kok sik? Kok kowe iso kandha lahirmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara bondo donya. Ngoten. Tumrap kula bondo donya niku nomer ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh, ora duwe duit, ora duwe bondo brana picis, ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo, niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina, mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para Sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar, yen aku ora meksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal didukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak boyone negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa nglakon kowe bakal tak ruda paripeksa. Mangke riyin. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mang peksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon ki adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih empun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunung tanpa guna. Wase kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Begawan Durna. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh pangene para Sata Kurawa. Oh, Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya.